sinuwun wis ta Bagong menengo. Engko aku sing jarwake. Wah, lah kok elok tenan iki. Truk. Kok kabeh semaur. Lah aku Petro, aku ya Petro. Wah, jan mulane kok iki kisah kekeconangan saiki mula kok ken mau Petro nembang iris-irisan tilawe dadi iris-irisan wortel. Apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe ayo kowe salino. Kowe salino. Iki lakon iki nek kowe ora salin ora rampung-rampung. Lho, salin piye? Kowe iki Petro kok dadak werna-werna ora? Wis, saiki Petruk loro kae iki rampung ana. Kowe ora iso ngrampungi Petruk loro kae. Kowe sing tak luputke. Semar, dengkulmu mlocot kuwi. Karo ratu kok adem banget. Nganti lali basa ku lho. Apa meng ademe kok lali basa? Semar dalem. Wayah dengkulmu mlocot kuwi. Kon lerene kok ngeyel. Iki anakmu sing tenanan Semar. Napa nggih? Iya. Wah, kakroane iblis lah. Jas kok ditutuki ora. Badut kowe. Omong-omong ki mau kok mula kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Kowe sing jampone. Kon rene. Petruk, dalem, Bapak. Ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning nong nong. Ora saning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah aku le bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den?